Para pamirsa wontenipun sentra kerajinan serat alam ing Kabupaten Klunprogo ndatangaken berkah piambak tumrap sawene warga salah setunggalipun inggih menika berkah pemilik Tangsul Salah satunggal ing lalatan ing Kulon Progo ingkang dados punjering kerajinan serat alam inggih menika ing Dusun Topas Kalurahan Tanjungarjo Kapanewon Nanggulan Kulon Progo. Sebagian warga ing dusun menika gumantungaken kesangipun saking pakarian dados pemilin tali utawi damel tangsul kangge bahan baken kerajinan serat alam. Salah sawijining warga ingkang dumugi wekdal sakmenika tasestu duhuning menika ta akan pakarian menika inggih menika ngatimin lan semahipun jumirah. Saben mapan ing krianipun ngatimen lan semaipun menika ndamel tangsul kangge bahan baken kerajinan serat alam. Ingkang bahan bagenipun ginakaken tangsul rafia. Supado saged ndamel tangsul menika ngatimen lan gumirah katangginaken piranti mesin pemilin ingkang cacahipun tigang iji. Setunggal mesin dipun ginakaken kangge narik pucuking tangsul lan kalih mesin kangge muter tangsul. Tangsul kangge bahan baken kerajinan serat alam meniko, samang kini pun dipun setorakan dumateng poro pengepul lan produsen kerajinan serat alam ingkang wonten ing laladan dan kabupaten Kulon Progo. Keng jam hmm. enam tuh ke Santan. Santan itu kali bulong mesti ya bu ya. Nek terus nih buatan kancil. Kendalanya apa nggak tadi pak? Kendalanya Jawa. Nek hmm. Jawa pribon? Uh, Jawa setrum nih loh. Hmm. Listrik. Saben tintenipun ngatimin lan cumira sage damel Tagssul sekeipun kalih bal kanthi aurat seket kilogram. Setunggal bal Tangsul Raffiah Menikot saged ngasilaken wolung dasa tunggi sang josuh benang kanthi panjang 100 meter. Saking pakarian dados berah pemilin Tangsul menika, ngatimin lan cumira pikanto asil 300 euro ing saal beting setunggal tinnten.